Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikal masir. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Ma'asyiral muslimin, para bapak, para ibu, para hadirin ingkang tansah dipun mulyakaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Monggo sesarengan kita memuji lan bersyukur dumateng ngersa dalam Allah Subhanahu wa taala dat ingkang kanthi karunianipun kita sedaya saged makempal wonten ing salah setunggalipun masjid, tempat ingkang terpuji, tempat ingkang paling sae. Hari kula panjenengan berkumpul di hari Jumat ugi hari terbaik. Berkumpul di tempat terbaik, di sebuah masjid, berkumpul di hari terbaik, di hari Jumat, lan insyaallah ta'ala kula panjenengan sesarengan maos wasiat terbaik saking panjenenganipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita badhe waos ingin menika namung firman-firmanipun Allah Subhanahu wa taala lan wasiatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang warisan menika, ingkang wasiat menika menawi kula panjenengan estu nyepengi, jaminanipun kula panjenengan boten bakal tersesat selama-lamanya. Jaminanipun kula panjenengan pasti selamat selama-lamanya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paling pangandikan, taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati. Beliau sallallahu alaihi wasallam meninggalkan dumateng kula panjenengan dua peninggalan, dua warisan ingkang menawi kula panjenengan nyepengi warisan menika, jaminanipun lan tadillu abadan, kula panjenengan boten bakal tersesat selama-lamanya. Boten tersesat mananipun kula panjenengan badhe selamat selama-lamanya. Ingkang sepisan Kitabullahi Al-Qur'anul Karim lan ingkang nomor kalih hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ma'asyiral muslimin, para bapak, para ibu ingkang tansah dipun mulyakaken kalian Allah Subhanahu wa taala.
wonten ing kesempatan sonten menika kula badhe menjelaskan perkawis ingkang berhubungan kalian hakipun Allah Subhanahu wa taala dumateng setiap kita para hambanipun. Ateges kewajiban setiap kula panjenengan terhadap Sang Khalik, terhadap Allah Subhanahu wa taala, zat ingkang menciptakan kula panjenengan, zat ingkang maringi dumateng kula panjenengan pinten-pinten nikmat. Ingkang jumlahipun mboten bakal kula panjenengan saged ngitung jumlah nikmat menika. Allah Subhanahu wa taala pangandikan wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, lan menawa sira ngitung nikmat-nikmatipun Allah pasti sira mboten bakal saged ngitung nikmat-nikmatipun Allah Subhanahu wa taala menika. Ma'asyiral muslimin, menawi panjenengan dipun suwuni pirsa napa nikmat ingkang paling ageng ingkang dipun paringaken oleh Allah Subhanahu wa taala dumateng kita? Jawabanipun bilin nikmat ingkang paling ageng ingkang dipun paringaken oleh Allah Subhanahu wa taala dumateng kita inggih menika nikmat an-nutqu bisyahadataini, nikmat sasampunipun kula panjenengan saged mengikrarkan dua kalimat syahadat. Nikmat sasampunipun kula panjenengan saged mengikrarkan kalimat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Menika nikmat ingkang paling ageng. Nikmat ingkang lebih besar saking nikmat dunia dan isinya. Ma'asyiral muslimin, nikmat Islam menika ingkang kagungan namung ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Ingkang berhak memberikan nikmat menika namung Allah Subhanahu wa taala. Adapun selain Allah Subhanahu wa taala boten wonten ingkang saged memberikan nikmat menika. Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekalipun boten saged memberikan nikmat Islam menika dumateng paman tercinta beliau ingkang paring asma sinten Pak Abu Thalib. Beliau sallallahu alaihi wasallam sampun berusaha sekuat tenaga menghadirkan nikmat Islam menika dumateng sang paman tercinta. Dan ternyata Allah Subhanahu wa taala mboten berkehendak dumateng Abu Thalib menika supados melafalkan dua kalimat syahadat. Bahkan hanya mengucapkan kalimat tahlil mboten saged. Ma'asyiral muslimin, maka paman baginda sallallahu alaihi wasallam wafat dalam keadaan kafir, dalam keadaan mboten saged melafalkan dua kalimat syahadat. Sementara kula panjenengan ingkang lenggah wonten ing Magelang, lebih khusus ingkang lenggah wonten ing Sawangan, lebih khusus ingkang lenggah wonten Wonolilo, wabil khusus ingkang lenggah wonten ing Malang, lan dusun-dusun ingkang lintu kaparingan nikmat menika. Ya menika kada kula panjenengan bersyukur atas nikmat ingkang dipun paringaken oleh Allah Subhanahu wa taala dumateng kula panjenengan.
Ma'asyiral muslimin, Baginda sallallahu alaihi wasallam dipun utus oleh Allah Subhanahu wa taala dumateng para sahabat menika 1400 tahun yang lalu. Baginda sallallahu alaihi wasallam menika diutus di lokasi ingkang jarakipun kalian lokasi kita mboten kirang 10.000 kilometer. Ning alhamdulillah kanthi kehendakipun Allah Subhanahu wa taala kula panjenengan saged menikmati Islam, saged menikmati dua kalimat syahadat, saged menikmati hidayatut taufik saking dalam Allah Subhanahu wa taala. Kemenika ma'asyiral muslimin, mugi-mugi kanthi acara pengaosan ingkang kados mekaten menjadikan Islam kula panjenengan bertambah lebih kokoh, Islam kula panjenengan bertambah lebih kuat, lan kula panjenengan boten dipun pundhut oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali dalam keadaan Islam. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, lan sira kabeh aja pisan-pisan mati kejaba mati dalam keadaan Islam. Wala tamutunna illa wa antum muslimuna, lan sira kabeh ampun ngantos pisan-pisan pejah kecuali pejah dalam keadaan Islam, kecuali pejah dalam keadaan melafalkan dua kalimat syahadat, kecuali pejah dalam keadaan mengucapkan kalimat tahlil la ilaha illallah. Ma'asyiral muslimin, kula panjenengan ingkang sampun mengikrarkan dua kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, menika harus saged melaksanakan hak-hakipun Allah Subhanahu wa taala. Harus saged melaksanakan hak-hakipun Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala zat ingkang menciptakan kula panjenengan. Allah Subhanahu wa taala zat ingkang memberikan dumateng kula panjenengan nikmat ingkang boten terhitung jumlahipun, kathahipun. Bahkan Allah Subhanahu wa taala paling pangandikan wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha, lan menawa sira purun ngitung nikmat-nikmatipun Allah Subhanahu wa taala la tuhsuha, niscaya kula panjenengan boten bakal saged ngitung nikmat-nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala zat ingkang sampun maringi dumateng kita mapinten-pinten nikmat menika, boten nyuwun dumateng kula panjenengan bayar nikmat-nikmat menika. Allah Subhanahu wa taala namung meminta dumateng kula panjenengan beribadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, lan boten beribadah dumateng selainipun Allah Subhanahu wa taala. Lan menika ingkang disebut hakipun Allah Subhanahu wa taala. Hak Allah Subhanahu wa taala menika supados kula panjenengan ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, lan supados kula panjenengan boten beribadah dumateng selain Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, Allah Subhanahu wa taala paling pangandikan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Wa ma khalaqtul jinna, lan ingsun Allah boten menciptakan bangsa jin, lan ugi boten menciptakan bangsa menungso illa kecuali
liya'buduni sedaya bangsa jin lan bangsa manusia menika ngibadah dumateng sinten ma'asyiral muslimin, dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lan boten beribadah dumateng selainipun Allah Subhanahu wa taala. Menika perkawis ingkang paling sangat penting ingkang kedah kita fahami lan ugi ingkang kedah kita amalkan perkawis menika. Ma'asyiral muslimin, kita ulang, bila Allah Subhanahu wa taala zat ingkang sampun maringi dumateng kita mapinten-pinten nikmat menika, boten nuntut supados kula panjenengan bayar nikmat-nikmat menika kanthi rupiah, boten. Allah Subhanahu wa taala namung membebani, mewajibkan dumateng kula panjenengan beribadah namung dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala lan boten beribadah dumateng selainipun Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala paling mengandikan, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Lang insun Allah boten menciptakan bangsa jin lan ugi boten menciptakan bangsa menungso illa liya'buduni, kecuali supados kula panjenengan ibadah dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, baginda sallallahu alaihi wasallam mengandikan, maka yutan kalian hak-hakipun Allah Subhanahu wa taala dumateng setiap kita para hamba-Nipun. Baginda sallallahu alaihi wasallam mengandikan, haqqullahi 'alal ibadi ayya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'a. Hak-hakipun Allah Subhanahu wa taala dumateng setiap kita bangsa manungsa supados kula panjenengan ngibadah dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala lan supados kita boten beribadah dumateng selainipun Allah Subhanahu wa taala. Beribadah namun dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala maknanipun kita mentauhidkan Allah di dalam beribadah. Beribadah namun dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala maknanipun kula panjenengan selalu menjaga keikhlasan di dalam kula panjenengan beribadah. Lisan setiap kula panjenengan selalu berucap inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna sholati, sesungguhnya salatku, wa nusuki, dan pengorbananku, wa mahyaya, dan hidupku, wa mamati, dan matiku, lillahi rabbil alamin, sedayanipun namung kangge sinten? Allah Subhanahu wa taala, zat ingkang memiliki alam semesta menika. Ma'asyiral muslimin, ternyata boten seketi di antara kita kaum muslimin ingkang boten mangertosi tujuan Allah Subhanahu wa taala menciptakan kula panjenengan menika. Ternyata boten seketi di antara kita kaum muslimin ingkang mengira bahwa Allah Subhanahu wa taala menciptakan piyambakipun menika tanpa maksud lan tanpa tujuan.
Maka Allah Subhanahu wa taala ma'asyiral muslimin paring pangadikan dalam bentuk pertanyaan. Ahasiban nasu an yutraku suda. Ahasiban nas an yutraku suda. Apakah manusia mengira setelah Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia dalam bentuk yang terbaik, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Benar-benar Allah Subhanahu wa taala sampun menciptakan kula panjenengan sedaya dalam wujud yang terbaik. Makhluk ingkang paring asma manungsa menika adalah makhluk yang terbaik dari seluruh makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Ahasiban nas an yutraku sudah. Apakah manusia mengira sasampunipun Allah menciptakan dalam wujud yang terbaik, sasampunipun Allah menciptakan dengan disertai nikmat yang sangat-sangat banyak, sasampunipun Allah menciptakan sambil diberikan rizki yang tidak terhitung jumlahnya, kemudian tanpa maksud dan tanpa tujuan, kalla summa kalla, maka itu tidak mungkin. Bahwa Allah menciptakan kula panjenengan tujuanipun supados kita napa Pak ngibadah. Dumateng sinten? Dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lan kita mboten paring beribadah dumateng selainipun Allah Subhanahu wa taala. Beribadah namun dumateng Allah ingkang sering kita sebut bertauhid. Beribadah kepada selain Allah Subhanahu wa taala ingkang sering kita sebut perbuatan syirik. Kewajiban kula panjenengan mentauhidkan Allah dalam beribadah lan boten terjatuh dalam perbuatan ingkang dipun sebut perbuatan syirik menika. Ma'asyiral muslimin, perbuatan syirik menika perbuatan ingkang termasuk dosa besar yang paling besar. Baginda sallallahu alaihi wasallam suatu ketika ditanya, dipun sumuni pirsa oleh para sahabat, ya Rasulullah ayyu dzambi a'dhamu? Ya Rasulullah, dosa apakah yang paling besar? Maka beliau menjawab, asyirku billahi. Dosa yang paling besar adalah ketika seorang hamba terjatuh dalam perbuatan syirik. Ma'asyiral muslimin, di tempat yang lain baginda sallallahu alaihi wasallam pernah menghentikan as-sab'u minal mubiqati, 7 hal yang bisa membuang, membinasakan amal-amal kebaikan kita. Yang pertama adalah asyirku billah, nomor kali pun as-sihru, perbuatan sihir. Nomor 3 pun ketika seorang membunuh jiwa ingkang boten diperbenarkan. Nomor sekawan pun ketika seorang makan harta riba. Nomor gasalipun ketika seorang makan harta anak yatim. Nomor 6 pun ketika seorang lari dari medan perang. Nomor 7 pun ketika seorang menuduh wanita muslimah yang salihah kanthi tuduhan ingkang boten sae. Menika sedayanipun kalebet dosa-dosa besar. Dosa-dosa yang bisa menghanguskan amal-amal kebaikan kula panjenengan. Hak Allah dumateng setiap kula panjenengan
utawi kewajiban kita dumateng Allah Subhanahu wa taala inggih menika kita beribadah dumateng sedalam Allah lan kita boten beribadah dumateng selainipun Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, sedaya para rasul Allah Subhanahu wa taala diutus dumateng para kaumipun, dumateng para umatipun dengan tugas yang sama, mengajak kaumnya, mengajak jamaahnya supaya sedayanipun ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala semata lan boten beribadah dumateng selainipun Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala pangandikan wa laqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut taghuta. Wa laqad lan benar-benar ba'atsna kami telah utus fi kulli ummatin pada setiap umat rasulan seorang rasul. Apa tujuannya? Ani budullah supados umat tersebut sedayanipun ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala wajtanibut taghuta lan supados sedaya umat menika menjauh meninggalkan sedaya sesembahan selain Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, sedaya kita kedah menyadari milih menawi kula panjenengan terjatuh dalam perbuatan syirik menika lan kula panjenengan meninggal dalam keadaan dereng bertaubat dumateng Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala boten bakal mengampuni dosa kula panjenengan menika. Allah Subhanahu wa taala paling pengandikan innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengampuni dosa seorang ingkang terjatuh dalam perbuatan syirik menika. Sinten mawon. Tetapi Allah Subhanahu wa taala badhe mengampuni dosa selain dosa syirik menika. Kangge sinten liman yasha, kangge sedaya kula panjenengan ingkang dipun kehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Bila Allah Subhanahu wa taala boten bakal paring pengampunan dumateng kula panjenengan ingkang terjatuh di dalam perbuatan kesyirikan lantaran kula panjenengan beribadah dumateng selainipun Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala badhe memberikan pengampunan dumateng kula panjenengan saking dosa-dosa selain dosa syirik menika lima yasha kangge setiap kula panjenengan ingkang dipun kehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, sasampunipun kula panjenengan saged ngibadah dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala, sasampunipun kula panjenengan sampun boten terjatuh dalam perbuatan syirik. Pertanyaannya inggih menika, napa janji ingkang dipun berikan oleh Allah Subhanahu wa taala dumateng kita? Napa balasan ingkang badhe dipun paringaken oleh Allah Subhanahu wa taala dumateng setiap kula panjenengan?
Ma'asyiral muslimin, baginda sallallahu alaihi wasallam paling pangandikan, hakul ibadi ala Allahi alla yu'adziba man la yusyriku bihi syai'an. Hak hamba dumateng sajalam Allah Subhanahu wa taala, hak setiap kula panjenengan dumateng zat ingkang menciptakan kula panjenengan menika napa alla yu'adziba, bila Allah boten bakal mengazab kanthi azab ingkang selama-lamanya selagi kula panjenengan boten beribadah dumateng selainipun Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, kula panjenengan mbok menawi bisa melaksanakan amal-amal saleh sebesar Gunung Merapi, dan ternyata di balik menika kula panjenengan terjatuh dalam perbuatan syirik, menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dalam beribadah. Perbuatan kula panjenengan menika saged menghanguskan kebaikan ingkang sebesar Gunung Merapi menika. Allah Subhanahu wa taala paring pangandikan, la in asyrakta la yahbatanna amaluka. Menawi kula panjenengan terjatuh dalam perbuatan syirik, Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan terhapusnya kebaikan-kebaikan kula panjenengan. Menawi kita bicara penyakit menika wonten kanker, penyakit-penyakit yang menular, menika kados perbuatan kesyirikan ingkang kula panjenengan lampahi. Ma'asyiral muslimin, menawi kula panjenengan terjatuh dalam perbuatan maksiat selain dosa kesyirikan menika, lan kula panjenengan wafat sebelum kita bertaubat, tasih mendapatkan jaminan masuk ke dalam surga. Lantaran kula panjenengan boten terjatuh dalam perbuatan syirik menika. Paling boten kula panjenengan boten bakal disiksa di neraka selama-lamanya. Lantaran kula tesih kula panjenengan kagungan tauhid dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, para bapak, para ibu ingkang tansah dipun mulyakaken dengan Allah Subhanahu wa taala, di antara golongan kaum muslimin ingkang badhe dipun selamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhir-akhir sebelum pintu swarga menika dipun tutup, inggih menika tiang-tiang ingkang kaparingan maksiat, memiliki maksiat yang sangat-sangat banyak selain maksiat perbuatan syirik. Kanthi kemaksiatanipun mereka lajeng Allah menyiksa, disiksa karena kemaksiatan mereka. Saksampunipun maksiat mereka hilang setelah disiksa, lajeng tiang mereka dipun selamatkan ke dalam swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Baginda sallallahu alaihi wasallam menyebut, golongan terakhir ingkang mlebet wonten ing swarga menika ahlul jannah jahannamin, penduduk neraka yang sebelumnya menghuni penduduk swarga ingkang sebelumnya memasuki siksa neraka. Tetap badhe bakal diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala lantaran tiang menika tesih kagungan tauhid. Niscaya tiang menika mboten terjatuh dalam perbuatan syirik. Dan menika kita ulang, ma'asyiral muslimin, baginda sallallahu alaihi wasallam paring dumateng kula panjenengan dua wasiat. Ingkang wasiat pertama menika berhubungan kalian hak Allah dumateng setiap kula panjenengan para hamba-hambanipun,
lan wasiat nomor kali berkaitan kalian hak hamba dumateng Allah Subhanahu wa taala. Hak Allah dumateng setiap kula panjenengan para hamba-hamba dipun sederhana ning mboten gampang kita lampahi. Ning mboten gampang kita laksanakan. Napa menika haqqullahi 'alal ibadi an ya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'a. Hak Allah zat ingkang menciptakan kula panjenengan, hak Allah zat ingkang menghadirkan kula panjenengan wonten ing alam dunya menika. Hak Allah zat ingkang maringi dumateng kita nikmat ingkang kata menika. Namun supados kula panjenengan ibadah dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala lan namung supados kita boten beribadah dumateng selainipun Allah Subhanahu wa taala. Supados kula panjenengan bertauhid lan supados kula panjenengan boten terjatuh dalam perbuatan syirik. Beribadah namun dumateng Allah lan boten beribadah dumateng selainipun Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan ingkang sampun saged ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala lan boten beribadah dumateng selainipun Allah Subhanahu wa taala pun paringi janji boten bakal mlebet neraka selama-lamanya. Mesti di akhir setelah kita disiksa di neraka karena kemaksiatan kita, maka Allah Subhanahu wa taala pasti akan mengangkat, menyelamatkan kita ke dalam surganya. Sebagaimana sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, haqqu al-ibadi 'ala Allahi alla yu'adziba man la yusyriku bihi syai'a. Hak hamba, hak kita bangsa manusia dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala alla yu'adziba, bila Allah Subhanahu wa taala boten bakal mengazab selama-lamanya man la yusyriku bihi syai'a, kangge tiyang ingkang boten terjatuh dalam perbuatan syirik. Ma'asyiral muslimin, menika hak Allah lan menika hak para hambanipun Allah Subhanahu wa taala. Menika hak Allah atasipun kewajiban kangge setiap kula panjenengan lan menika hak hamba atasipun kewajiban Allah Subhanahu wa taala dumateng sedaya kula panjenengan. Ma'asyiral muslimin, menawi dipun sumuni pirsa dumateng kula panjenengan, apakah perkara menika perkara yang sulit atau ringan? Maka jawabnya perkara ingkang ringan. Lantaran kula panjenengan boten kedah mengeluarkan rupiah saking saku. Lantaran kula panjenengan boten kedah mengeluarkan rupiah saking dompet kita. Namun ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala saja lan boten beribadah dumateng selainipun Allah Subhanahu wa taala. Namun mentauhidkan Allah dalam beribadah lan boten menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dalam beribadah. Ma'asyiral muslimin, para nabi dan rasul mereka dipun sebut bersaudara. Mereka mboten lantaran lahir dari rahim yang sama. Para nabi dan rasul mereka dipun sebut bersaudara bukan lantaran warna kulit, warna bahasa mereka sama. Para nabi dan rasul mereka disebut bersaudara lantaran tugas yang dibawa oleh mereka sama. Tugas yang dibawa oleh mereka kepada kaumnya tidak berbeda. Mengajak agar semua mereka beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, mengajak agar semua mereka tidak beribadah kepada selainnya. Ma'asyiral muslimin, menika
inti saking makna syahadat ingkang sampun kita ikraraken. Ketika kula panjenengan mengikrarkan kalimat asyhadu an la ilaha illallah, maknanipun kula panjenengan membuang, menghindarkan, menjauhkan sesembahan-sesembahan selain Allah Subhanahu wa taala, lan kula panjenengan memastikan, meyakinkan bila sesembahan ingkang kula panjenengan ibadahi nyuwun namung baginda namung Allah Subhanahu wa taala. Monggo para bapak maju sekedhik. Ma'asyiral muslimin, para hadirin, para hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Menika magayutan makna syahadat kita ingkang sepisan. Hak Allah lan hak hamba. Hak Allah kula panjenengan ibadah namun dumateng dalam Allah Subhanahu wa taala, lan hak hamba ingkang boten menjatuhkan perbuatan syirik, boten bakal dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam nerakanya selama-lamanya. Pasti Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan kula panjenengan saking siksa nerakanipun, lan kula panjenengan dipun selamataken dumateng swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, para hadirin, para hadirat ingkang tansah dipun mulyakaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Menawi syahadat kita ingkang pertama menika maknanipun supados kula panjenengan ibadah dumateng sedalam Allah lan boten beribadah dumateng selainipun Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun syahadat kita ingkang kaping kalih ingkang berbunyi wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, lan kula panjenengan bersaksi bila Muhammad menika utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan ingkang sampun bersaksi kanthi syahadat ingkang nomor kali menika wajib mengikut mensuri taladani baginda sallallahu alaihi wasallam dalam kula panjenengan ngibadah, dalam kula panjenengan beribadah. Wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, dan saya bersaksi bahwa Muhammad adalah utusan Allah Subhanahu wa taala menika mengharuskan kula panjenengan dalam ibadah sedayanipun merujuk merapat dumateng contoh baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ma'asyiral muslimin, menawi syahadat ingkang nomor sepisan kula panjenengan menika buahipun tauhid, buahipun ikhlas di dalam kula panjenengan beribadah. Syahadat ingkang nomor kali buahipun derek contoh baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kula panjenengan beribadah. Kita salat mboten namung cekap ikhlas, kita bersedekah mboten namung cekap ikhlas, kita tindak umrah mboten namung sekedar ikhlas, ning ugi kita berusaha merapat mencontoh baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ma'asyiral muslimin, terakhir salah seorang tabi'i yang paling asma Al-Fudail Ibnu Iyad, beliau paling nasihat di matang kita. Napa nasihatipun? Beliau berkata, innal amala idza kana khalisan
walam yakun sawaban la yuqbal. Milih amal ibadah kula panjenengan menawi sampun ikhlas lillahi ta'ala ning boten derek contoh baginda sallallahu alaihi wasallam menika tertolak. Maknanipun boten dipun terapi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sawangsiripun wa innal amala idza kana sawaban walam yakun khalisan, amal ibadah kula panjenengan menawi sampun derek contoh baginda sallallahu alaihi wasallam tetapi mboten ikhlas ugi mboten dipun trampi oleh Allah Subhanahu wa taala hatta yakuna khalisan sawaban. Puncaknya di dalam kula beribadah ikhlas nomor sepisan lan benar ingkang nomor kali. Ikhlas maknanipun semata-mata mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala, lan benar atasipun semata-mata mengikut mensuri taladani baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asal muslimin, kanti kita hadir dalam majelis ilmu, kanti firman-firman Allah Subhanahu wa taala kita baca, kanti wasiat-wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita pelajari, insyaallah taala badhe memimpin kula panjenengan supados dalam kita beribadah menika selalu kita barengi kanthi ikhlas lan selalu kita barengi derek suri teladan baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asal muslimin, baginda sallallahu alaihi wasallam paring pangandikan ingkang dalam pangandikan mereka berisi berita gembira ning sekaligus berisi berita sebaliknya. Berita napa menika ma'asyiral muslimin? Berita ketika baginda sallallahu alaihi wasallam paring pangandikan kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba. Kullu sedaya umatku sedaya kula panjenengan yadkhulunal jannata pasti mlebet wonten ing swarga illa man aba kecuali yang enggan masuk ke dalam surga. Ma'asyiral muslimin, napa wonten di antara kula panjenengan ingkang enggan mlebet swarga? Wonten mboten, Pak? Tentu mboten wonten. Menika ugi para sahabat radhiyallahu an merasa kaget, merasa heran kanthi wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika. Lantaran kaget, lajeng mereka bertanya, "Wa man ya'ba ya Rasulullah?" Sinten di antara umatmu yang enggan masuk surga ya Rasulullah? Sinten di antara umatmu yang enggan masuk surga? Tempat yang penuh sesak dengan keindahan, tempat yang belum pernah kita lihat indahnya dengan mata kita, belum pernah kita lihat indahnya dengan telinga kita, belum pernah kita lihat indahnya dengan perasaan kita. Semuanya serba lebih dari apa yang kita lihat, dari keindahan-keindahan yang pernah kita saksikan. Wa man ya'ba ya Rasulullah, siapakah di antara umatmu yang enggan masuk surga ya Rasulullah? Maka baginda sallallahu alaihi wasallam mengandikan, man ata'ani dakhalal jannata wa man asani faqad aba. Sinten ingkang taat dumateng baginda sallallahu alaihi wasallam pasti masuk ke dalam surga. Wa man asani, lan sinten ingkang durhaka dumateng dalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
perintah-perintahipun boten dipun kerjakan, larangan-laranganipun justru dipun kerjakan, faqad aba, maka berarti piyambakipun menika enggan masuk ke dalam surga. Ma'asyiral muslimin, la ikraha fid dini. Agama kita mboten wonten paksaan. Sedayanipun dipun kembalikan di mateng kula panjenengan. Silahkan. Mau mengerjakan perintah Allah, silahkan. Mau meninggalkan larangan-larangan Allah, silahkan. Mau mengerjakan sebaliknya, silahkan. Resiko tanggung penumpang. Resiko tanggung sendiri. Ma'asyiral muslimin, menika berita saking baginda sallallahu alaihi wasallam menawi perintah-perintahipun awalan rasulipun kita laksanani, berarti kula panjenengan mesti mlebet swarganipun, lan menawi perintah-perintah awalan rasulipun kita mboten mentaati, berarti kula panjenengan dengan sendirinya enggan masuk ke dalam surga. Ma'asyiral muslimin, saderengipun kita akhiri, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan dumateng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya nyuwun pirsa dumateng kula panjenengan. Ganti bertanya, apakah semua kita cinta dumateng Allah? Maka jawabnya, nuhibbullaha. Kula panjenengan pasti mengaku cinta dumateng Rasulullah Allah Subhanahu wa taala. Maka ma'asyiral muslimin dumateng kula panjenengan ingkang mengaku cinta dumateng Allah, Allah Subhanahu wa taala nyuwun supados kula panjenengan diuji. Diuji kanthi napa ingkang sampun kita lampahi setelah kita mengikrarkan cinta dumateng Rasulullah Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala paling menggandikan kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dunubakum. Katakan wahai Muhammad, jika kamu benar-benar cinta kepada Allah, fattabi'uni, hendaklah engkau mengikutiku, mengikut baginda sallallahu alaihi wasallam. Menawi cinta kula panjenengan dumateng Allah sampun berbuah derek Nabi sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah. Allah Subhanahu wa taala bakal mencintai kula panjenengan. Mboten namung cinta, wa yaghfir lakum dunubakum. Allah Subhanahu wa taala ugi badhe mengampuni dosa-dosa setiap kula panjenengan. Menika ma'asyiral muslimin, sekedi nasihat yang saged kita sampaikan dalam kesempatan sonten menika, menawi nasihat menika sesuatu yang benar estu saking Allah Subhanahu wa taala. Lan menawi sebagian nasihat menika wonten khilaf lan salah, menika saking pribadi kawula ingkang boten maksum. Dan kawula nyuwun pangapunten dumateng dalam Allah Subhanahu wa taala. Menika para bapak, para ibu, sebentar balik kita akhiri kanthi doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.